Ing jagat kang kebak rahasia ana kawruh leluhur kang nglindungi manungsa saka ancaman jagat kasar lan alus. Pager gaib yaiku benteng gaib kang ngubengi awak, omah lan urip supaya slamet saka panyerangan sihir santet jin Allah nganti niat jahat manungsa. Pager iku dudu saka wesi utawa tembok, ananging saka energi suci kang asale saka tirakat, tapa, wirid lan amalan doa kang diwarisaken para pinisepuh. Wong kang nglakoni kudu resik ati, jujur niat lan nyambung karo Gusti kang murbeng dumadi. Ana sing bangun pager gaib nganggo ajian lelaku kaya ajian kala cakra, raja macan putih utawi wirid dawi kuno. Nanging kabeh kudu diiringi lagu batin lan pamit dumateng para leluhur supaya ora kelangan berkah lan perlindungan sejati. Pager gaib ora kanggo sombong, ananging minangka tameng kasunyatan. Wong Jawa percaya sing kasat mata mung pirangan urip, ananging kekuatan sejati asale saka kasucen batin lan restu leluhur.